Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak Channel. Ceritanya itu aku berada di kandang guys, bersama peternak-ternakku karena hari ini aku lagi menerima rezeki nomplok hari ini. Inilah para rezeki nih. Ada 3 ekor bos. Nah, keluar 3 ini dinane. Nih, dilulu wedhus dinane iki ning sebelah ana telu. Iya manak telu. Biasaan. Wedhuse nek manak kok telu to. Anak ayo jadi injek, jadi ideki anaknya bos, anaknya jadi ideki. Oke, sing lanang cangkeme mangap-mangap. Mergo apa? Posisi tak kok noneng jaba bos. Mergo kandange arep tak nggo ngelih. Wedhuse sing lagi bar manak kok tak pindah merono ning tempate wedhus lanang iki. Nah, makane dhek meri bature ning jaba. Bature nang jero ndeke ning jaba dhewe, Bos. Sabar. Sabar dhisik. Wedhus gedene sak jaran ya. Metu telu anake. Ya toh. Ini makanya aku menunggu neng jero kandang aja didilat HP-ne. Oi. Sabar, Bos, sabar. Sik karo ngenteni bos, mergo apa? Kawane urung ketemu. Dalah sabar sik. Koyoke sing sitok kok lambene rada mencos ya. Apik men kowe lambemu, Bos. Lambemu kok apik men iki. Turunane kok aneh men iki. Lambene kok pisek-pisek ngono. Sabar sih, sabar. Alah. Gerai. Iki yo ngono iki. Cepet iki lho iki. Kae kecepet kae. Pet apa cek imbokane. Alah rono dhisik kok ah. Sana. Aja didilat HP-ne. Alah sabar. Sabar, Bos. Ki lho pating keruntel koyo ngene iki lho, Bos. Piye? Pating keruntel das ireng. Ayo. Das ireng. Halo. Ya, sik. Tar dulu sayangku. Halah. Weh. Geger gini. Geger. Iya saya sabar. Kowe tak tau apa cangkemmu lho ya. Ora nyapa-nyapa kok lemu mangap-mangap ramen. Apa ya? Jadi wong kok jan sabar ana. Gak boleh rene engko mbok ideki engko anake. Terus mangap sing banter. Mangap apa sing banter? Yo. Terus.
Es. Iki padha wedi, guys, kancane. Ha. Padha njikitep kabeh ngene. Nah. Hei. Padha njikitep kabeh. Alah tanganku mbok emut lho. Tanganku kok emut. Oke, sabar. Yo. Yo. Sik to, Bos, sabar dhisik, Bos, sabar. Wedi lek mloya mlayu, guys. Cangkeme ombone kok kaya cabak ae. Nah, ya. Sambil menunggu daunnya. Daunnya mergo urung metu, Bos. Nah. Yo nyat to, susung sik sempene iki. Pindah. Halah. Oh, iki lho kelas iki lagi ijek kok. Wis salah nak ndik lawang sik kono ae lho nggih lor kok yo. Lah kene iki to. Golekno sing. Yo. Yo pindah, Bos. Pindah. Pindah yo. Cangkeme. Ayo Rene yo. Yo. Bi. Rene anakmu nang kene iki lah. Anakmu nang kene yo, pindah Rene ya. Pindah ya. Pindah. Ayo. Terus. Ayo ndi. Kono, nggone kono ayo. Mau ditutup. Nah. Tinggal menunggu dulu. Jar iso, Bos. Tuh. Kowe nunggoni nang kono. Lek godhong-godhongan kok arepe kok. Aku mau cuci tangan dulu. Ah, ingon-ingone sa. Ingone. Mari kita masuk ke dalam rumah yang gelap gulita. Raketang peteng rapopo, Bos. Ora apa-apa. Yang penting cek ketok apa cek ketok remeng-remeng. Dinamakan juga pawon. Karena ora tak wae lampu padang dinane. Di sana ternyata ada penampakan, apakah itu? Ada penampakan yang hitam-hitam. Takut, Bos. Kita menuju ke depan, Bos. Nah. Nanti Samson mau neng ndi ro? Jak neng ndi iki? Lah segone digawa. Lah neng ndi segone? Segone mau tak kokno ning ngandhen nganu kono e. Lah kundulang lagi les paro lho. Nanti sego ning kono ka. Ternyata ora enek.
Bos, iki ganti apa? Dinane arep ganti ngurusi Samson. Dulang. Mergo mau arep dulang wedhusku. Bengok-bengok. Arep manak. Dadi ya tak tinggal dhisik nulungi wedhusku. Oh. Saiki ganti meneh.